Ya Allah. Medeni ya Mbak Wit, ndelok berita saiki. Panis ya Mbak Ki, sing medeni ku. Nah iki lho. Beritane lagi musim ulo mlebu omah. Oh no. Ya Mbak, ini musim udan, kewan-kewan padha metu kabeh. Metu kabeh ya apa? Sing diberitakno iki ulo mlebu omah. Iya, senang berita lah. Winginane nang omah iku lho, Mbak, ya akeh laron, kepik, laler, karo hewan cilik-cilik lainnya ngono iku. Lah nek kewan laron, laler, kepik, iku ya bendinane kene, ngerti, gak medeni iku. Tapi nek laron karo kepike nggo kanca-kancane sak desa lak ya medeni ya Mbak Ki. Ono-ono ae sampean iki. Aku kok merinding dhewe ya mbayangno ulo. Halo? Iya, Mas. Oh. Iya, iya. Iya, wes. Assalamualaikum. Astagfirullah, Mbak Ki. Telepon ta sampe niku mang. Kaget-ngageti ae. Kok iso sering tune diganti ambek tembak-tembakan ngono iku? Oh. Aku dhewe ya kaget, Mbak Wit. Paling ki anakku sing ganti ringtone uni tembak-tembakan kok ngene. Aduh, untung jantungku kuat, Mbak. Oh, A few minutes later. Ya Allah, tibake ndek kene ta. Tapi dia iki tak golek iki mau. Kok yo iso-iso ngene turu ya ini. Mami apa mari? Mewekan po piye? Mana apa sampean Mbak Ki? Roti goreng. Arep ah? Enggak wis. Burger. Oh iya, film nek iki. Iya. Tangi turu langsung mangan. Luwe, Mbak. Nah iya. Beritane saiki lho. Delok. Mosok ana raja dan ratu. Ono-ono ae. Mosok sak wong
dijaluki piro? 3 juta ta gawe seragame. Jadi aku kok ya murah. Bruh. Sampean lho. Nah ini kok wis turu. Napa? Ngantuk ya, Mbak. Sambungi gak esok turu. Terus iki mau koyo turuku yo gak nyenyak, kok akeh nyamuk Mbak Ge. Akeh pisan koyoke. Mertu sik nolak malik ae. Oh, mosok sih? Iya. Coba kok sampean turu kok. Paling lah akeh nyamuk pisan. Ya wis sik, ada jeding dulu. Jelek apa sih Pak Kiki? Gak jelas lho. Kowe ono lanang sih. Heh? Sing diberitakno iki ula padha mlebu omah. Iya sing diberita